putih kanthi warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka pada dasar Pancasila dumadi dalane tanggal itulah satu sesasine 7 tahun 1945. Lopis kontol Paris memuji Mri Rahayu Lopis kontol Paris tumandang bareng maju nunggal tingkat Rahayu merdeka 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 airanku merdeka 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 astaga putih sampai warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka pada dasar Pancasila dumadi dalane tanggal 17 Agustus sasine 7 tahun 1945 Ramadera Rahayu Lopis kontol Paris memuji Mri Rahayu Lopis kontol Paris tumandang bareng maju nunggal tingkat Rahayu merdeka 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 putih kelahiranku merdeka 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 astaga merdeka wayo gonya putih sampai warna iku lambang sejatine negara kita wis merdeka pada dasar Pancasila dumadi dalane tanggal 17 Agustus sasine 7 tahun 1945 Ramadera Rahayu Lopis kontol Paris memuji Mri Rahayu Lopis kontol Paris tumandang bareng maju nunggal tingkat Rahayu merdeka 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 putih kelahiranku merdeka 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 astaga merdeka
Alah, alah, alah. Yeah. Hey. Alah. Yep. Golopes, kontol baris, golopes, kontol baris, golopes, kontol baris, yo, yo, yo mas, la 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 la, oh yo. Maraga simpir ledang gedang ledang merah gadang nyampe perang asa sonder sinde anggore ritmo pinata manggil aku bilis Hey.
Sikro mancing mancing mancing
mancing ana ing raga penari putri raga Wahyu Mataram. Mbak Okta, kembali lagi Mbak Okta.
Oke Mbak Okta luar biasa. Jos tenan Mas pokoknya. Jostis jadi lanjut Jostis alhamdulillah Sone ya Jostis menggelegar pokoknya Mas. Menggelegar luar biasa. Nggih. Oh, sampun wonten bajing loncat ya Mbak Okta. Nggih Kang Mas. Dan iki acara selanjutnya Apa itu Mas? gandeng kiki aku ki ndalah duwe dukuh kok yo seneng nyanyi ya. Oh ladala. Pak sinten menika? Pak Wahono. Pak Wahono. Piyayine ingkang ngagem klambi putih nika. Waduh, monggo Pak Wahono. Katuran nyanyi mriki monggo Pak Wahono. Baik, kula aturi wonten ing arena. Pak Dukuh Wahono monggo. Pokoknya tak kon nyanyi lagune Lilo. Wis, Waduh. Lilo. Kok galau tenan iki lagune iki. Ya pun jan Dukuh kuwi senenge lagune sing ngono-ngono kuwi. Mula ki aja dilingguhi ya. Kok gogrok tenan ora kono kuwi. Nggih, monggo katuran Pak Dukuh, monggo kanca-kanca Ragawayu Mataram dipun aturaken lelagon Lilo. Lilo bersama Pak Dukuh Pak Wahono. Wahono dibantu dengan Mbak Okta nanti. Oke, boleh. Oke, siap. Menika Pak Dukuh. Jan. Nggih Pak. Wilujeng dalu Pak Dukuh. Dalu ugi. Nah iki udu Pak Dukuh ya Mas. Mas Dukuh. Nggih. Nggih, kagem para pamirsa sedaya, matur nuwun rawuhipun panjenengan sedaya. Ngapunten mbok bilih anggen kula sak rencang mapani lokasi nika kurang trap sehingga kula nyuwun agunging pangapunten. Apa iki lho? Remen lagu Lilo to Pak? Niki judul lagu napa kisah jenengan? Jane kula niku mboten saged nyanyi. Lha pripun? Isane kok nyenggaki kula niku. Boten, niku. boten nyanyi nggih saged kok. Wis gujengi mek kono wis luwes kok. Kulino gujengi. Ayo Mas. Ayo Lilo. Ngapunten Bu Ida. Oke, Pak Dukuh. Dalem. Sama nika lagune Lilo. Nggih. Kedah Lilo nggih, Pak. Kudu lilo. Ya, ayo friend. Yuk.
Nuwun sami-sami. Jan. Niki los Bu. Mboten napa-napa niki cen diloske mawon napa Iki. ajeng tanduk monggo. Iki los. Nah. Los tenan. Los ning rasa kuatir. Iya. Pokoknya nek Pak Dukuh sing ngene nyanyi, Mm-mm. engko wae dhewe metu ndono kae. Heeh. Blusuk. Blusuk piye? Wis jelas. Blusuk ki ngopo? Blusuk. Blusuk nih, Nah. iki gatel apa kamu? Itu mburi wis jelas. Nggih. Heeh. Matur nuwun Pak Wahono nggih sampun menyumbangkan Mboten separuh malih, Pak. temannya. Pak Wahono mboten nyanyi malih. Ya, engko bapakku mah bapak Oh, loro, bapakku. bapak telu. Saiki babak loro. Bapak telu maksudnya. Iya. Heeh. Selanjutnya Mas Monte dan kawan-kawan. Ya, kesiangan. Apa itu biru-biru? Ono layang dek, Dodong. layang, Tatum. ono layang dek, ono layang, tak jupuk, tak jupuk, tak jupuk. Jeng. Ah. Kisah kau dulurku lanang. Apa Dulurku Mas? lanang jaluk katresnan sejati Mbak Uta. Oh gitu, heeh. Nggih, iki wis disawer. Oh ya. Oke. Mm-mm. Ya, Siap? kesayangan dulu. Iya, nanti persidangan langsung dikasih ada katresnan sejati. Terima Habis ini kasih ya, dulu. Mas? Ya, habis Ya. ini ya Mas ya. Iya. Sak lagu langsung katresnan sejati. Oke, terima kasih dulur lanang. Yo Mas, yo. Jadi kan saya ada kesayangan Rogo Wahyu Mataram. Dinda
sliramu wis lali ajan disuci ati kampung iki kesayangan Mbak Ukta. Oh iya, Oke. Habis ini nanti Mbak Ukta, saya dibisikin dari belakang nanti ada Pak Kapolsek mau nyanyi. Oh gitu? Iya. Oh di Iya, sini bertabur bintang ya Mas? Bertabur bintang kita nyanyi udah semua. Nanti ada Pak Kapolsek kasuwun nyanyi wonten ing mriki. Oh iya. Lan samangke minangkani ugi panyuwunan saking dulur lanang niku wonten Katrina Sejati. Monggo. Oke. Selanjutnya dilongi sira Mas. Mau piye? Oke. Bapak Kapolsek monggo. Katuran monggo. Nggih. Siap. Oke. Iya. Nggih monggo. Lintang Asmoro dulu atau Katrina Jati? Lintang Asmoro Pak Kapolsek monggo. Aduh, oke. Ingkang badhe menyumbangkan suara emas matur suwun Bapak. Nggih monggo. Pundi Pak? Pundi? Kula rungu ya Pak. Lintang Asmoro. Ayo friend. Oke, setengah Bapak Ibu sekalian, mohon izin kami akan sedikit lagu dan kami mohon untuk selalu menjaga ketertiban. Saya ingatkan untuk jangan membakar sampah sembarangan. Jangan sampai mungkin kita jadi kebakaran di lahan maupun di rumah kita. Dan mungkin yang meninggalkan rumah, tolong mungkin yang legen, ya, yang baru legen jangan sampai ditinggalkan. Nanti bisa membakar rumah kita. Dan beberapa akhir-akhir ini di daerah Jogja, Lenda, maupun di sekitarnya banyak terjadi kebakaran lahan maupun kebakaran rumah atau dapur. Saya mengingatkan untuk warga masyarakat selalu berhati-hati meninggalkan rumah agar selalu jaga keamanan rumah masing-masing. Bisa? Monggo. Oke, monggo Pak Lintang Asmoro.
Ijib, matur nuwun Matur nuwun blusuk nggih, tak tenan Pak. to. Jan aku Matur seneng. suwun. Sik ngrogohi ngono kuwi aku Nah, seneng iya, Mas. Heeh, matur nuwun Pak ini, Kapolsek. ini. Untuk Mas Diki, mohon maaf ini nanti dilanjut untuk di babak berikutnya. Soalnya nanti kita jam 11 sudah harus mengeluarkan babak yang ketiga. Nanti Oke. babak yang ketiga kita masih punya PR1, ada Katresna Sejati spesial Mas. buat Mas Diki. Siap. Oke, yuk Mas. Lanjut 3, 2, 1. Rogo Wahyu Mataram. Parasio. Oleh Parasio. Iyo, 14. Iyo beli waras. Iya. Nah, kancane tumben. Oke, lanjutkan Mas Iyo.
padha yen tresno iya piye aku pasrah latilo iya piye aku pasrah latilo awas kali baras yuk yuk oh awan yuk yo yang putri ya nah. Yo Kali waras waduh kok gerak sih yo ayo cak yo Mas Monte yo la yo 14 awas Haro. Iyo, 14 kali paras. Iyo. Iyo. Oh. Tali waras. Iyo. Ayo Mas, yo. Angel yo. Ayo. Awas yo. Ablah. Tali waras. Sing saka tampah bali orang tampah, sing saka ketel bali orang ketel, sing saka soblok bali orang soblok, sing saka baskom bali orang baskom ya bali waras or ke
Ayo Nisa pulang. Ayo balik waras yo. Horo. Ye. Yo. Awas. Yo. Bali waras. Iya Mas yo. Yuk. Pulang Nisa, dah malam. Pulang mandi bobo. Ayo Prita. Ayo. Areti. Baik sih, ada Kusuma Wijaya. Spesial untuk Prita.
panjarono antare ikso api kuwi ayu sang rina kusumo wijaya ayo cok alon-alon Awas. Stand mic. lalu ikatur sing jaring para pamriksa ampun jengkar saking papan bilenggan panjenengan amargi wonten ing samangke tasih badhe kalajengan Bapak ingkang angka 3 minangka Bapak ingkang pungkasan samangke wonten Bapak putra saking kanca-kanca Raga Wahyu Mataram. Roh cok. Ayo. Get. ganti larap sumadik serep tidep jati temaing waluya temai jati marogo beksa putri kudu Iya, rogo